Sadarias Bandar Manis hingga timur Banarsani Ibu Dian Maya Susati Sarjana Pendidikan Sampun Kasto Sarang Sarono Uker Uter Unau Pancakulan hingga rumah desa Jandul Engkang dipun anak-anak ujung kados pokok cacai sekawan isine jajan pasar dan berhal warga kau sinadi tiga pengantin sari desa Pokina Bartali Menaprapi Pramilokan dasar dan apa-apa nafsulipun amarah anak suyah dan makhluk bahita tiga kau mengadakan dan tapi tiga menikah mari bawa dari dalam penuan dan jaga royong dan tadi dikisir tidak dicokong panggilnya Lampila adik komino sakit parang buati Burung Magyo Lampu Sono Sabjuri Semogo Ukinas Putri Salah Saroto Di Pramono Isi Koyawate Tiga bangsa Sultan Matawa Tepung dengan Parimasa Demi mereka hingga menguati pengantin seribu bangsa saged mendaliakan hawa nafsu amarah Allah maksudina dalam wanita Rahajani Pagi pengantin putri Tumas Ayu Khofifah Intan Mufrika Sarjana Akuntansi Putri Kirasinipun Bobo Jaswito dan Sulastri Cumangkah kemunculan dan sisik miripun pengantin kaku Iki meribut Dimas Bagus Ahmad Gunawan Putra Jalwipun Bobo Sarpo dalam tubuh Rokanti Lagi karuang menikung Sekar Puspito Adi Kakaban Pengabitin pengantin putri Ibu Diru kalian Sekar Puspito Adi Kakaban Pengabitin pengantin kaku Jalan berjalan aspo pengantin salibin sinkro sineman sindur awal dari konsultasi teman-teman semuanya untuk sehat mojo ayo bangun bali wispo tansah pinayungan karena hajat soho kawin jiwa adicara menika ingkang wilaspan upacara adat sinduran utawi sindur wilayah wis kaya
Wisnu mugi saged atur donga kita sedaya kanthi telanan ingkang mriki Ibu Sulastri wonten sawingipun penganten sakloro menika ingkang paring pasemon bilih tiyang sepuhipun penganten kekalih anamung saged jujurung ingkang putra anggilipun bangun keluarga pangajeng sedya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lelebahipun penganten saripe tumuju wonten ing sasana pinajar menika sapecah kandhek tansah anut mring wirata ingkang tinambuh ing pita swara Puno satak dadi sanak isi wong liya saiki dadi sedulur rezekine lancar rezekine panjang Jajar bujur kata dosan saking kila mampu suket kawan hono
isinipun beras kawak ketan kawak kawak kecampur arto rekehan kasuntain pakonipun Dimas Ayu Khofifah Intan Putrika sarjana akuntansi ingkang linabaran sindur kangge kula salajengipun badhe katitipaken dhateng ibunipun penganten putri Ibu Sulastri. Sumangga Ibu menika rejeki saking Mas Gunawan kula titip dhateng panjenengan Ibu. Yo anakku Cahayu Intan tak papanane kene yo rejeki saka bojomu senajan awakmu pinter akuntansi kudu dipikirno awakku muga-muga iki rejeki sing barokah iso kanggo tuku sawah omah lan mobil mewah syukur-syukur iso kanggo samu ibadah tekan Mekah lan Madinah ngene apa amin ya rabbal alamin mangan yo wis ngombe yo wis Barbunane Wajara kacang kucur tompo kaya penganten kekalih bagi keaturan dahar walimah dahar walimah menika ingkang mengkuwati siap mojo agipun bangun halismo mugi tansah pinayungan karaharjan kaulu jeneng tebih sami kala untuk gambar angene kala banget ala kok ini iki iso ayo pating lan penganten kekalih samiya bulan-bulanan ingkang mengkuwati Sriat Mojo agipun bangun keluarga tansah linabaran sami katresnanipun yang merangkuli kawontenan ingkang panika warni wonten ing madyaning bebrayat lan bulan-bulanan ugi mengkuwati Sriat Mojo agipun bangun Baluwisma tansah hanutun pikiranipun ingkang garwa salajengipun dadosaken penganten kekalih dados swarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sabiharipun dahar walimah penganten kekalih ugi badhe kaaturan ujukan toya wening ujukan toya wening menika mujudaken weninging manahipun penganten kekalih anggenipun badhe bangun Baluwisma ingkang pangajaping sedya dadosaken keluarga ingkang hayom ayem miwah tetep toya wening menika ugi mujudaken prasaja kewawa penganten saripun anggenipun bangun keluarga tansah prasaja kewawa boten usah menika jubuh kaliyan paugraning nagari saha satataning agami asrop itu sinarangkit sesuatu ing wajib agilipun penganten saripun kinebakaken adhikara rombongan sampun paripurna saya sibuk amat ya salajengipun wirawiri penganten kekalih badhe nyuwun mugi pangestu dumateng Rama lan Ibu.
Begitu pengantin salibut tidak akan dicorok kobongan sampun paripurna ing sabangki pengantin salibut namung dados raja sedina Prabu Sebalu tansah enget dumateng Raka lan ibu-ibu.